Halo teman-teman. Gues. Karo bocile, bocil-bocil gues. Pagi-pagi gues. Oke, iki peteng ya. Oh, isih peteng. Lari pagi. Biar sehat sama bocil. Bocil ya, Fran. Bocil tuyul. Halo guys, halo teman-teman. Ini pagi-pagi jam 5. Gue sama Bocile ya, Fran. Udah bocil-bocil. Bocile ini olahraga pagi ini. Wah, aja. Seneng alas ya. Ngawur tenang melaku ngetan ya wah ini guys esok-esok rada mendung Merapi mengketok cili mengketok sidik maksudnya ketok pucuk sidik suasana pagi hari di desa ibu cili. Wah, pesawahan wis tekan. Wetan desa. Neng sawah-sawah ya, sawah e sapa iki? Pan. Bakung. Bakung. Iki arep tan ge. Tandi lombok. Wah, iki jagunge wis dundoi ya, Pan. Bakung. Tunggale wis dundoi. Bakung. Cuaca mendung, mendung. Dadine ra patek cerah rasip ya, Pan ya. Leleran nang ngono kuwi. Wah. Yo kono kae. Suasana pagi hari wah sejuk seger matu ngono kuwi. Hah, marake sehat. Gues marai sehat. Ora ana nganune kuwi. Ora ana kebule. Engko nek pulang lak ana. Bule wah. Ini iki iki gas lae desa Banaran. Yo urung no. Ora mikir-mikir ono mikir yo. Oh mandek kuwi nang kono kuwi ana truk. Wah, iki truke tambang wis do munggah ket mae esuk lur. Wah, banget iki truk tambang. Iki tambange marahi ati bo. Truk tambang pasir mikir-mikir marai arep tiba ini iki jero wedi kae jas siji meneh ya kae lur wah jan kae truk tambang pasir penambangan pasir iki jalur tambang pasir Merapi. Iki opo? Ora minggir-minggirne ya engko nek ana truk ngan wae. Berhenti, rasah pinggirke tekan kono ndak. Malah jatuh lagi. Ngono. Wah, jago kluruk kukurukuk. Kukuriuk. Wah, wis padang saiki peran. Wis nganti padang peteng mau ya. Wis arep padang iki wis ketok iki. Urung. Sayange mendung dadine merapine ra ketok. Mendung. Wah, iki wis tekan Banaran iki, Lur. Oke. Sono sing tes medhun e. Terke medhun. Muatane ngono kae. Engko tak berai meneh muatane jos gandos. Es ana sing munggah meneh. Ora yo. Oh iya.
lapangan bola voli Banaran. Tekan Banaran ya, Banaran ya. Aduh ya sana sadua. Yuk pulang ya. Siapa nganu tekan Banaran ya kan. I bocilei bocilei le gues tekan. Gues tekan Banaran iki bocil iki bocil. Bocil Yafran. Yo pulang yo. Bos. Wis tekan ngomah meneh harapan iki. Ila ila ila. Bocahe malah ngono-ngono iki. Joget-joget. Bocilei. Yo mlaku yo. Ya wis tekan sekolahan. Ya ora tumpak iki. Tumpak. Roda nengah. Ayo. Antuti san. Ayo dobel sik kok. Sikile ning isor wae ndak jatuh. Dobel. Ana ngono kuwi ya tiba le. Tenan domongnya. Rada nengah lho sing rada anu, dalane sing sing rata. Awas sik sik ora nang nengi, ana pit. Wah. Wah, la bocah arep tiba. La. Ya tekan sekolahane ya Fran iki. TK Pertiwi Sekar Merapi. Wah, mendunge pol. Ayo. Cek ngenteni kuwi nganu liwat. Yo. Ha rada nengah, nengah, rada nengah. Sak tekan ngomah e. Wis tekan ngomah, guys. Ayo manuke kutut. Lego es wis tekan ngomah.